Selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam Sugeng Dalu, Mak Cange Yulimbo. Sehat ge? Sehat alhamdulillah. Wilujeng sedayanipun. Sik to lek ngomong ditoto. Wilujeng. Wilujeng. Jeng. Jeng, Wilujeng. Selamet Wilujeng Rahayu. Niko sami Wilujeng Selamet Rahayu. Tegese ora kurang sawiji opo. Yo opo. Ya, ora kurang sawiji opo-opo. Ya, iso tekan kene. Bisa tekan kene piye? Keblasok ora saiki masa? Ya ora no, saiki wis ana Google Map. Dadi gampang. Nek zaman dulu kan GPS itu kan gunakan penduduk sekitar. Berarti ndadak tanglet, nyun perso. Tapi kalau sekarang tinggal buka map gitu ya ora blasok. Itu tergantung juga sama amal dan perbuatan masing-masing. Nek misalnya rodo olo ya biasanya sok di belasoke tekan jaratan ngono. Tekan kuburan. Diubeng-ubeng ke gitu kan. Tapi aku tadi langsung cucuk teko tekan guone. Wes sakit sowan panggenanipun engkang jembar. Menika kagunganipun Bapak Haji Wiono. Wis pinanggih karo Pak Haji Wiono saha buah calili. Wah, foto pisan dhewe langsung foto. Oh iya. Aku yo mbaten iki foto aku kok ora metu blas, biasane ning Biroloko sama Munyo aja 20.000 lho, Pak. Oh iya. Padake ning Bonbin. Ayo masa aku remunyo isih menang munyo. Tengkak tapi seneng aku sudah ketemu sopo to sing paling kepengen aku iso tekan kene. Sopo sing paling pengen kowe tekan kene sapa? Uti. Ya, Uti Hajah Suti menika yang nyerat seserat-serat apa layang menika. Heeh, nyun pangapunten nggih Bu, pancen cangkeme omongane ngoten niku dadi. Rodok belepotan ngoten niku. Anu nggih setetek. Setitik. Wah, setetek-teteke sapa? Nggih, upami mboten mudeng mangke angkat tangan mawon. Lho, jelaske malih nggih. Ya. Ya sak iso-isone, Pak. Ya, pancen ya dudu asli wong Jawa ya, Sa. Iya. Wis iso Jawa ngono iki wis ora. Wah, seneng ya. Ya ora mung seneng Pak, aku urip barang mergo iki. Oh, iya, iso sekolah, iso golek rejeki ya toh. Seko gunung, tekan kementerian, tekan universitas, ndi ono sing ora nanggap wayangnya. Wayang itu mempersatukan segala kalangan. Aku le seneng. Tadi aku ya sebagai koyo-koyo mong sinden zaman dulu sinden itu kan enggak ya dipandang sebelah mata aja. Tapi sekarang sinden itu wah sinden cantik, pinter, terus pinter joget, opo. Jadi saiki wong delok sinden tuh pengen foto gitu. Iya. Iya, itu yang luar biasa seneng sekarang sinden derajate soyo apik gitu. Terus dasare piye kene kowe rene wis sing pira? Gula rareti aku. Yang penting tekan nganggo Google Map, tekan gone gitu. Oh, iya. Iya, kalau di daerah sini berapa kali aku nggak tahu. Tapi aku udah nyimpen nomor Pak Kades, jadi harap nanggap. Awas nerasido. Oh, Pak Kades. Wes WA udah chat kok. Oh iya, Pak Kades kene kenal toh? Lah iya tadi ini saya minta nomornya. Mungkin nek ajeng anu wayangan kula ajeng nanggap ngono. Tenan. Pak Kades siapa toh? Hah? Pak Kades siapa? Endas Deso. Omong kamu gitu. Kepala desa. Iya, Kepolo Deso. Ojo dindas-daske yo kepala desa kok ndas. Lah apa? Yo kepala desa toh. Basa Jawa Kepolo. Endas. Aku tuh tanya di itu warung itu. Kalau itu kan kalau ini bagian ini apa? Bubui tepong. Dodo. Kalau yang ini yang cucuknya apa? Endas. Nanti Kepolo itu endas, Pak. Itu kesimpulannya, endas. Ya, kok Bapak Ibu nek badhe teng kantor desa golek endas desa nggih mengke. Wes ya ngono lah pokoknya. Derek mangayu bagio. Untuk temanten ke kale. Apa ora temantene? Mas Wemas karo Mbak Putri. Mas dan Mbak Putri. Ya, Mas Wemas. Ini kan apa? Udah 2 kali nih ya pernikahannya. Yang pertama kakaknya
kakaknya. Kakaknya. Ya, terus ini yang kakaknya Mbak Tatin ya. Ya. Ya, sama Mas Jo Klitik Jo Klutuk. Sekarang bisa sowan di sini untuk adiknya Mas Femas. Ya moga-moga langgeng lah ya. Tadi yang dibilang Pak Kangko tadi yang penting dapat wahyunya jodoh. Ya. Jadi bisa satu setunggal salami-laminya, setunggal salawas-lawas-lawase. Wis sakarepmu lek ngomong. Ya. Sakarepmu lek ngomong. Ya, ini sesuai sama doanya. Jadi aku mau menghaturkan lagu tadi ada pamundutan Ada pamundutan ya kuwi Kadung Tresno. Gelang Alit, Kembang Rame. Ular Kambang kok nggon gara-gara ya Sa. Sing arep maturke sing endi njaluk dibawani kabeh iki. Kadung Tresno. Kadung Tresno. Ya, untuk kedua temanten yang mesra. Tadi yang nganu, Bu, aku tak bobok dilit ya, engko nek wis wayahe limbukan aku digugah meneh. Bobok apa ya? Sopo manten itu? Iya. Biasalah manten anyar. Salahe kowe landang rabi. Gen ngerti manten anyar iki kenikmatane piye, indahe piye. Lah yo aku sing arep rabi kok Pak Kangko yang ke susu ngopo to? Ora mesti iki lek pengen ngrasakne wong dadi manten ki yo ndang rabi yo. Ya aku ra ke susu. Ora ke susu. Iya, kalau yang penting tuh bukan ke susu rabinya. Kan kalau misalnya rabi tapi duduk jodohnya podo wae mengko pisah. Ya kan? Tadi om sing penting entuk jodoh dulu baru rabi. Tadi ki tresnone ki tenanan gitu loh. Oke, siap. Doanya Pak Kangko. Ya, terus rabi ki lah ora dienggo sedina rong dina dienggo selawasi ya saya. Kok dienggo? Maksudnya ini untuk dipakai untuk selamanya gitu loh. Iya betul. Ya, ini pakai bawah ya. Ya. Kadung Tresno. Rino wengi dadi ati niki dudu cah Jogja lho. Pak De, Mbok De, cah Sulawesi. Kok Suwal to, Pak? Sulawesi ini, wong kene nek arani Sulawesi. Sulawesi lho. Sulawesi. Suwal itu tuh katok lho. Ya Suwal ki katok. Celanan lho. Dadi katok wesi ya. Piye kuwi orang baret. Ya. Tepatnya ngendi salamanmu? Sulawesi. Seko toli-toli. Saka ngendi? Seko toli-toli. Oh, desane toli. Ya tol loh, bukan tol. Beda, Jawa itu ada TH, ada T. Yang ini yang T aja. Oh. T. Toli. Ya. Besok lah main sana ya Pak. Ya. Tapi yo rekoso lho. Ngapa? Ya itu kalau ke toli-toli atau ke Lambelu aja. Kalau ke Lambelu nanti panjenengan niku turun di Palu. Di Palu ndase ngono to? Turun pesawat itu loh. Turun di Palu. Turun di Palu. Terus nanti langsung naik Bon Kopi, dari Bon Kopi itu di Toboli. Dari Toboli di Toboli piye to lek ngomong? Toboli iki? Iya, itu dari Bon Kopi turun itu Toboli. Ya, Toboli Poso lah nanti lagi nggon Lambelu itu. Dolan rono ado. Rasa. Rekoso. Rasah we. Kan ngono langsung di Palu. Pas ndase. Ya tempatnya situ kok. Tanpa dahar, tanpa nendra. Sik kowe morong dungane manten lho. Dungane mantene ayo. Meniko sampun. Kurang dawa. Kurang dawa no. Mugi-mugi Mas manten, Mbak manten kula dongakaken menika saged langgeng anggenipun bebrayan menika skadio milan mituna. Lan mugi-mugi saged dados jodoh salami-laminya mboten namung dumugi kaken-kaken nenen-nenen tapi salawase sampai akhir hayat. Kosek lek mumune iki pasno. Nggih. Aja nganti mung temeka kaken-kaken ninen. Ora nenen-nenen. Beda artine. Wah, iki medeni nek ngomong. Itu konsepnya tuh biye. Kakek itu kakek, kaken. Kakek, kaken.
nenek-nenek, nenen-nenen, kakek-kakek, nenek-nenek, kakek-kakek, nenen-nenen. Wis karepmu sa. Ngelu malah aku omongan karo kowe. Ya. Ora jelas. Sing bener apa, Pak? Oh nenen. Lah yo bener kok. Nek miturut kata-katane bener, kakek kuwi kaken, nenek kuwi nenen. Bener. Nenen. Nek pintere wong Jawa iki gen ora ketok saru ganti kaken ninen. Oh gitu. Ya, pintere wong Jawa iki ngono kuwi. Oh, kok enggak ninin gitu? Ya. Ninen. Ninen, ben ora ketok le saru ngono. Oh iya. Huruf Jawa utawa tembung Jawa ki encok mangsa ngono kuwi sa. Kacek artine apa suarane kacek sithik. Kuwi artine wis beda. Oh iya. Contoh ya. Iya. Watu karo watuk kuwi beda. Nek watu genah, nek watu ki penyakit, ya ta? Watuk ya. Heeh, watu karo watuk, ya ta? Jeru karo jeruk kuwi lak beda. Jeru itu dalam. Heeh, jeru karo jeruk beda. Jeruk buah. Heeh. Turu karo turon kuwi meh padha. Kok beda? Beda. Kok analoginya enggak sama yang atasnya? Enggak sama. Kalau disamakan jadi itu tadi seperti kaken-kaken nenen-nenen tadi. Oh gitu, dipelesetkan. Dipelesetkan supaya tidak saru. Oke. Ya, terus? Gayung yun marang selirane tansah gumawange netra jero ati kadung tresno Dadi anak loro tanggap ke wayang kabeh. elek ya Pak. Dungane berkah akeh pokoke. Lalu gak tambah kebak. Terus dalange nggih niki mboten gantos. Lah iya mula kuwi. Saking tresnane kalih Pak Kangko sarombongan. Heeh. Harapane berarti ki ketoke lek wayangan ya wis. Mergo anake loro wis ditanggapke kabeh kok. Kan saking Pak Haji Wiono kan ada 2 saudara kan. Yang anak kedua. Oh, anaknya kedua Bu Haji Suti, Bu Hajah Suti itu kan. Iya. Nanti yang kedua Mbok Menowo ya kan. Mbok Menowo sok nampa putu terus wayangan neh ya. Nah. Amin. So nampa putu wayangan neh. Delok daleme omahe kaya ngono kok. Ombone kaya lapangan kok. Oh, jembar tenan. Kursine empuk sing iso dingenekke lho, Pak. Piye? Waduh. Gitu loh. Ayo. Besok itu kalau dalang tuh yang buat nompo tamu tuh kasih kursi yang kayak gitu loh. Jangan yang kayu besar gitu. Kasih kursi yang bisa iya kan cerewet. Enak bisa gini gitu. Kae larang lho Sake. Hah? Larang. Kok larang? Gelem ra gelem nek nggonku ya kayune ya. Lungguhane ya wis kayu ngono kuwi nek ning nggonku. Tapi sama kayu jati mahal mana? Sama yang kursi yang bisa diginiin itu. Ya mahal. Mana itu kan? Sing empuk itu kan. Empuk itu. Pokoke sing empuk-empuk ki larang Sake. Dan liya among seliramu satemah loro asmara. Entuk tombo temenanan ya. Sore mau lek suwepi ora nek piyayi bareng limbukan wayangan wis penonton wis pirang-pirang. Melumpuk ya Pak. Wes, terima kasih. Wayangan tuh semangatnya ya karena ditonton orang banyak. Walaupun sekarang udah zaman streaming tapi ya tetap peran penonton di tempat itu penting sekali. Luar biasa. Beda banget. Dek wingi aku neng alun-alun Jombang, Sa. Ya. Itu penontonnya di blokade panggungnya dhuwur. Dadi penontonnya waduh. Dadi kaya rekoso sewengi kaya ijen gitu. Susah. Nek bisa menyatu kaya ngene kan iso ana interaktif. Lihat. Opone penonton mepet panggung ikut naik itu enak ya. Oh, waduh banget tak sawang kok lah. Batin wis ora masalah, sing penting untuk duit aku. Ya. Maka dilajengaken kadung Trisno. Nah, yuk. Selamat wis keton tejane yen mbok berangkat mencareng aduh
Sa. Dalem. Sing nyuwun lagu ki mos sapa Uti? Uti aja. Nyuwun lagune Ular Kambang Adung Tresno Gelang Alit Kembang Rawe. Ya maringi bebungah 400.000. Waduh, mah nuwun Uti. Dadi njaluk lagu papat iki duwite atusane ya papat, sak lugu 100. Waduh, lumayan ya. Ning 100 sih nek sak lagu mongko sing mainke sak lagu ki ora mung penyanyi tok lho. Yogo cacahe kira-kira sewida. Yogo berapa Pak orangnya? Yogo 30 orang. 30 berarti diporo 30 engko mung entuk piro? 2000. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa iki diklumpukne nggo kabeh. Tuku kecap iso nggo sesasi. Oh iya. Ya. Bacaane wimbuh katon. Bablasnya Kembang Rawe Mas dangdute. Ya. Sambil main. Selalu ya, sedaya mawon. Ongkek Ceritane wong seneng nunggal sekali. Ceritane nunggu jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangan. Kedua Samboyo. Bingung
Boyo Sapiti Putra. Tinimbang rame luwe aja tinggal.
Aku syok. Wong Elisa kok ditembangi Samboyonan ya bingung. Lah iya, ning Jogja ra ono. Heeh, sing bingung ora wong Elisa tok ya. Sing balung liyane ya melu bingung. Ya. Siap, nggih. Nah, yo iki gilirane Cak Komet CS. Oh, ngono. Ah, tetep njaluk Slendro 9 ya. Ah, tetep